campur lombok senajan ngono bojoku yo nganut tapi kadang-kadang yo kebacut gak tak kei blonjo mesti besengut lambene licin tak delok kaya curung tapi nek aku mari tanggapan esuk kena kopi dikekno sarapan amplop paketno bojoku dibuka duweke atusan aku dirangkul bringas-bringis kaya garangan pancen kok nyambut gawe niku napa mawon pokoke temen jujur insyaallah dadi pangan kaya kula ngeten iki nyambut gawe nglodruk nggih kula syukuri ae ngene mari nyambut gawe dadi lodruk meneh nggih kenapa kula pun 5 tahun zaman covid lodruk mboten angsal main 2 tahun setengah akhire napa batin setir sampai saniki kula tetep dodol pentol tetep dodol pentol tapi nyatane senajan kula dodol pentol anak kula sing nomor 1 enten UNER Surabaya sing nomor 2 enten ITS Surabaya nggih padha dodol pentol mboten kuliah dodol pentol padha alhamdulillah delok wong kene iki rukun-rukun ya Allah nontoke lodruk kabeh ngadep rene ka ono sing ngadep kono menandakan kerukunan kompak nggih iki lho sing jeneng bermasyarakat rukun rukun iku diawali dugi rumah tanggane dhewe mantun wonten kalih tangga rukun kalih tangga niku perlu niku gantine dulur sing adoh mari ngono terus universal umum monggo sing sejrawung nggih diapiki sing jenengane wong urip ana alam donya contone mawon kula niki mboten tau gegeran Bu Pak keluarga kula niku kabeh seniman kula lodruk bojo kula niku biyen dangdut penyanyi dangdut biyen top nek nyanyi biyen roke cekak kaose cekak udele dikeki dong jadi nek nyanyi niki dibetek piur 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 saniki pun boten maratuwa lanang niku biyen ketoprak siswa budaya maratuwa wedok pesindene dalang Baswata Gojali dalange RRI Surabaya keluarga seni mboten tau geger kula nek ngeten iki tanggapan terus gak tau mulih setengah wulan lho bojo lagi kangen ta lho ngene iki wong bojo iso nyanyi kula mulih wis disemoni nyanyi Mas Kuprit yang tersayang aku rindu kepadamu aku ngerti lah karepmu tak siapi jamu tak campur endok telu ngeten bojo wis nyemoni wong kula niki dagelan ya iso nyanyi kula bales 5 menit lagi ngek ngek soalnya bojo kula rada budek lho ngoten maratuwa lanang kok ketoprak nyaut nembang kali sik-sik pring ana iringane omah gethuk asale saka telo nek wis kepethuk bojomu ndono nang dikapakno mari ngono maratuwa wedok kali nyapu wong sinden nyaut ya kono le sakarepmu wong aku ya mari karo bapakmu mari salat tahajud ndongaaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados keluargane
Kaligoro mriki. Allahumma amin. Mantun dislameti desane niki dusun Kaligoro, desa Kaligoro mantun dislameti dibancai. Mugi kula dongaaken sedaya perangkat kali wargane sehat walafiat, rezekine tambah kathah, botone tambah melimpah ruah, pertaniane hasilnya lumayan sukses. Allahumma amin. Kula tak nyanyi nggih wong niki wawon ana musike, tak nyanyi lagu sing aneh India. Kula kan adike Saruka. Mere me dewa langsung ngulon nang Jombang. Yang sepuh-sepuh si pirsa di gending liye rating nang Jombang kampung kepatian ono selimun gemelek berjuang
tok dut adong tang to ting tok pret adong tang tok ting tok dut adong tang to ting tu tung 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 dablak tu ting to tak to ting ting bro wong kendang kok urip blokotok. Alhamdulillah. ngomong aku mari ngedong mari nyanyi metu ngomong sing apik aja nganti ngomong elek mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairan auliyasmut ngene iman karo Allah percaya karo dina akhir nek gak iso ngomong apik ngomong luwih becik meneng Jare kok meneng. maksudku ya ngomong sing apik-apik ngono lho Wis. Ngomong apa? Ngomong kontene kok sore. kok jur lah ngomong apa contoh wong kene getol oleh nyambut gawe nang sawah gawe boto nyatane ekonomine tambah meningkat Lho iyalah. terkenal kali ekonomi botone Botot tok. kok nek kepengin diasap boto rinio Matamu. Wong gereng dasar boto. wis Ya, sepurane Gus. ya Awak dhewe kajahan rada telat titik. Apa? apa sih Aku meroh kono dikek sapa Gus? Kan yo kaji aja jaluan kan iku. Lah iya wis dadi kaji sing jaluan apa dhuwit. Akeh ndi kon lunga kaji biayamu karo njaluk dhuwit. Aja isin-isinan kok Gus. Kan iku dagelane somong sing njaluk wong dhuwit dikei piro kon, Mas? ya mbono 250 mbok piro iki 250 teko Abajayus karo Polo Supai Polo Supai dikei 250 menembene dikei duwe aku jalurno ngono ae oleh nuturi isi-isini Mas lagi ya kepingin tapi Abajayus sampe Pak Polo Supai mang mari ngekek duwe aku mule Nandi? mule ngantuk jarine masih mulai ngantuk turu tak kuda mule kok gak iso mule gak tak dolekane wong aku kok mule kok gak boleh ya wis tak kudu nang omahe ora kono omahe ya doleke nggo ndi wong e marek nggih ngapunten Pak niki lho pancen Pak Kolo kula niki urusane mriki kula mboten melok-melok nggih Ngono Gus. Peyane ku ya wis kaji. Pela wis kaji. Padha. Lah ya padha kajine Apa jaluan? Lah ya padha goblok iki. Wong kaji kok jaluan. Sajane kula bali dari kaji, Bang. Jaluk peyan. Lho, sampean jalan kaji. Jaluk dulu, Bang. Kon kuwatir nek sampean nyekai aku. Nggih. Ojo kuwatir, pun kata-kata. Pun kata-kata yo Ono, Bang. Nggih. Ono sanggup karene blonjone yu waresi, Mang. Walah kepara blonjo dipitung besok. Susuke wis sampe lombok. Enggak usah susu. Yang penting duwe botol.
Jangan banyak-banyak, Pak. Hanya sedikit saja. Ngoten apa? Ya 6 juta. Aduh, Pak. Ngomong apa kan? Pirang juta? 6 juta. Gak apa-apa, Pak. Gak apa-apa. Sampean saya kita kayak 6 juta. Tapi ulan ngarep ke bayar ono cicilanku, Pak. Oh, ngoten 6 juta. 6 juta. Ya gak apa-apa, meneh aku tak merintah ewang nyecak botol. Kon njaluk 6 juta. 6 juta. Saiki. Cash. Duwe nyikmu. Gus, niku boloku apa bolone kene Gus? Bapak. Assalamualaikum salam. Ono dagelan kok ndrowus. Ya, Pak. Tak intipe duitku, Pak ya. Tak intipe, Pak. Alala ilamu muga keliru Sehari 5.000, Pak. Pinten? 5.000. Aja 5.000 kan nulis songong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho, Pak, 5.000. Mangyane Abah Agus tak kei 50, Pak. Ya ampun, ben. Lah iki cari susu ya uyah. Aja melok-melok kan iki. Lho, 5.000. Ben 5.000. Aduh, Pak. Alhamdulillah. Atus temen lho, gak me 50. Monggo. 50, Pak. Disyukuri. Podo, Pak. 50 ta. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabillahi sadid. Iya. Sapa? Sing Gak mensyukuri. gak mensyukuri Tak jaluke maneh lho. Lah salah ae gak mensyukuri. Kok mensyukuri tak tambahi maneh. lho. Kula syukuri. Kasep, Pak, Pak. Gusti Allah akeh meneh. Akeh meneh. Nek gak mensyukuri kufur. Kon percaya Apa? mendapat azab yang pergi dari Allah. Lho. Oh, dosa kita kena ajab. Ya, kula matur nuwun, Bang. Nggih, Pak. Pun matur nuwun. Nggih. Kula atur mriku. Nggih. Sampeyan mriku gak gopoh, Gus. Masih aku 50 gak gopoh. Gak gopoh tunggale jek. Tunggale apa? Lah iku wong iki. Nah. Iku tambah duwe wae. Apa nek kata par ngaos. Kok ana umat kaya ngene. Gus, wis ketok wakeh Gus, Gus. Tontonane wabot ae. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anak yatim kok tuwek. Lho, Anak yatim ta niki. Yatim panjenengan. Oh, yatim penak. Yatim nggih. piatu. Yatim piatu, mari cepet piatu. Alhamdulillah. Malih. Tambahan. Nggih, Cek adil ya? nggih Cek Adib nggih. 200 dadi 250. Lho, durung oleh mes rong pintal e. Kok niku? Jekemis. Nggih, matur nuwun. Pak. Matur nuwun, Bang. Nggih, kula sampeyan nyukani kula 200. Kula dongaaken benjing Dongaaken benjing. angsal ndukure 200. 200 selawe. 200 lah. Matur nuwun, Pak. 200 juta. Pak sampeyan Pak. Lah, pusine. Pak sampeyan Pak. Lapo? Iki lho seje rupane. Wong 1 sampai 50 yo seje kon iki ngawurmu. Dagelan kok nderowes. Yen tak gawakno. Hah? Tak gawakno. Wah. Kon iki wong bijukan. Kon niku senajan wis tuwa, nggawa dhuwit iku ilangan. Aja cacat duwe 250. 1000 gak tau ilang. Temen kon niku lho ilang kok emang. Iya, Gus, iya. Wis ngene, aku takon. Takon aku. Jawab sing jujur. Lho aku paling jujur. Ya? Iya. Abot endi dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Nyok. Sing jujur jawab. Abot endi dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Ya abot nyawa, Gus. Abot nyawa? Ya iya. Berarti kan gak abot dhuwit. Lho ya kok nganut ae. Iki jenenge wong jujur. Iya gak apa-apa. Kon njaluk dhuwitku 250. Kok gawe apa, Gus? Lho, aku wis cita-cita besok besaran. Heeh. Aku
kurban. Sapi. Lah Kayak tambahan. Ya, sapine bengah ya apa, Gus? Mo. Lah ya nek moh ya gurene. Oh, aku iku bijui. Gak ngerti iso kon bijui aku. Lah polore aku bengah barang iki. Mangembeng lah gak apa-apa. Apa? Dulurmu lah ono Kalimantan. kok nek rono kan numpak pesawat ya? Pesawat. Heeh. Iku mudune nang bandara ndi? Balikpapan. Ndi? Balikpapan. Oh, balik. Papan. Balik papan. Lah mang mudune sane rumah sakit Dawaras kok. Balik papan yo balik nang papane. Ya, gak apa-apa, Gus. Wong aku kok. Iya. Aku ingin tanya. Lo tanya nang. Kamu kan orang Indonesia. Ya asli lah. Bahasa Indonesia. Ya fase wong Fase. bahasane dhewe bahasa persatuan kok. Si aku kok nek ngarani kok nang Jakarta. Ke Jakarta. Ke Jakarta. Nang Surabaya. Ke Surabaya. Nek nang Bali. Kembali. Lah ya balekno. Aku lepak bujune. Mangarakan besok aku. Ngomong ranggot ngono lah. Oke, Iya. rezeki disyukuri. Disyukuri, iya. Kon kok telat. Telat sebabnya apa telat? Kak, Janjimu kan jam 09.00. memang betul. Lah kenapa kon jam 8 kae teko? Kayak lho. Mikir lah, wong ngenteni ku susah. Sebalenono lambemu, Gus. Janjimu kan jam 09.00. Jam 9. Kenapa jam 8 kae teko? Kan kok tak culak lho. Apa sini? Janjiku kan jam 9. Jam 8 awak dhewe teko. Itu berarti ngawali akas. Maksudku jam 10 kok kawe teko. Loh, itu ada halangan. Halangan apa? Karipan. Nonton apa? Wayang. Kapan? Meni. Wah nonton meneh kok karipan saiki lho. Saya kita dhisikno karipane meni kari mlorot tok. Oh nonton wayang senengamu ya. Lho seneng aku dalang teko nggone Krembung. Jenenge Dalang Johan dosen Gus hebat lho. Tawandake. Lho seta. Heeh. Johan. Ya tanggoku lah. Lah tanggomu kon Kono kecamatan Krembung, aku kecamatan Tulangan. Tulangan. Desane Keret, aku Kenongo. Kon Kenongo. Ide kacek. Oh, iya, Sak iya. desa to. dalange yo ganteng. Oh ganteng. Iya tawandake. Singgene. Wayu-wayu. Oh wayu-wayu. Mahasiswi tok iku. Mahasiswi tok. Heeh. Kabeh 10 ana jumlah 11, Gus. Sing 10 iku wedok, Terus? sing situ iku banci. Lah sinden umume nek nyinden ning ngidul lambek nduk. Oh iya. Lambek ngene. Nah, lungguh. Wis. Nah nek banci gae. Iya apa? Ngene obah ngene, Gus lho. Iku lha apa iku? Benak noyot. Benakno. Pancene ngono. Iya. Sindene iku Sinden wayu-wayu. Mesti sinden iku didepno nang Wononto. Nang. Nek jaman biyen Biyen. didepno nang larapan. Larapan. Tapi saiki enggak. Heeh. Didepno nang penonton supaya menarik. Menarik. Mesti dalang sindene ana pinggire dalang. Heeh. Deleke mesti ngono. Sinden dijejeno dalang. Iya. Lah iya ngono didelesane tuwangan dipaurak arek mendem-mendem, Gus. Ngono lho. Iku ngono. Iya, tapi aku ndelok sinden masih ayu gak gedukok blas, Gus. Apa? Aku iki gak seneng karo wong ayu. Sik. Heeh. Kon ndelok sinden apa? Gak gedukok. Gak seneng. Kon aja nyek sinden kon. Sing ngenyek sapa? Aku gak ngenyek, aku gak seneng. Sinden iku berjasa nek Jasa apa sinden? lho. Ngadeke masjid Demak. Heeh. Iku nek gak ono sinden, gak iso ngadek masjid iku. Gus kon iki kaji lho, ya ngomong sok mencel-mencel kon yo. Kon yo kaji lho. Lah ya padha gendenge iki. Saiki sinden jasane masjid Demak lho hubungane kok apa? Wah, iki kaji berarti kon niku kurang jeruh ngajimu. Lho aku iki ngaji jero kecemplung sumur. Tak ceritani. Heeh. Saka Cagak Heeh. sing lor wetan. Lor wetan. Iku nek gak ono sinden gak iso ngadek masjid iku. Kok iso lho? Kayu Jati Kayu Cagak Jati. iku. Ah. Asale teko Alas Donoloyo Wonogiri. Wonogiri. Solo Jawa Tengah. Jawa Tengah. Heeh. Dipekul wong 30. Gak kuat. saking gedene. Heeh. Kanjeng Sunan Kalijaga dawuh. Ya apa? Aja dipekul, Heeh. gak kuat. Heeh. Celokno sinden, Heeh. kentirno kali, ambek direngeng-rengengi. Cekne teko Demak, temenan iku. Lho, sik ya apa ngene-ngene? Lho, sinden biyen iku kan durung Islam. Durung Islam. Iya ta? Iya. Sik kapitayan. Heeh, heeh. Iya. Iya, heeh. Iya, iya. Umpamane wis Islam, Iya.
dikengkerno kali, direngeng-rengengi umpamane wis sisan sindene mesti selawatan. Selawatan. Oh iya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Umpama wis Islam, berhubung durung Islam, rengeng-rengengi. Iya apa? Lelo lelo. Lelo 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 ngomong Allah iku gak iso. Dadi ngomong lele. Lelo lelo. Walah. Murane sampe teko Demak, ngadeg Masjid Demak. Sinden aja dinyek. Sinden iku ngatuti wong kayu ae katut kok. Aja cacak kayu. Wong pamanku 30 gak mulih katut sinden kok. Mulane Gus aku manggo brantas. Ana gedebok kentir. Iya. Lho ngono sinden kangkungan teko. Lho temen iki yo dadi Gus. Ya ya. Datake tepo ngene gedebok kentir. Kon segimu gak percaya kon iki. Kan gendeng. Terus tak urus iki, Mas. Urusin. Apa sebabnya kon kok gak seneng karo wong ayu? Gak seneng karo wong ayu, Gus. Soale wong ayu kurang bersyukur, kurang nikmat karo sing kuwasa. Praene wis ayu, kulit-kulitane kuning, kakean neko. Iya apa? Rambute catet dicet ijo. Kaya genteng lumuten. Iya. Mari ngono terus mripate, catet diteplok karo plastik. Plastik kaki plastik hijau. Mlaku gembeng malih kaya garangan. Iya iya. Pipine mbok diteplok-teplok be. Terus lambene kepingin sikar gambir kaya. Sikar gambir. Terus irunge kepingin bangir. Wah, disuntik karo solikin. Disuntik silikon. Ojo ngayel lho. Solikin. Itu ilmu dari kecantikan kedokteran Lho, ya memang betul disuntik solikin. Silikon. Solikin, Gus. Ya Allah. Silikon. Sing nyuntik solikin. Ya, kaji goblok. Disuntik silikon, sing nyuntik Solikin ngomong lambemu. terus kene apa wong ayu? Wong ayu Kurang bersyukur. kurang bersyukur marang sing kuwasa. Besok nek mati neraka panggonane. Lho. Lho temen gak kejem yu. Temenan Kono jangan barangan kono. dadi wong elek. Mulane bojomu elek. Lho ya gak apa-apa cek mlebu swarga. Dadi wong ayu neraka. Neraka. Wong elek Swarga. kok iso mlebu swarga? Lho ana apa mlebu swarga dari wong ayu kok. Iya. Ya iso do swarga soalnya gendono wewe, Gus. Sik. Ayo. Wong elek iku mango. Lho wong elek Kok iso mlebu swarga? Swarga sebab apa? Sing lanang nyambut gawe iki tak boto paribasane. Kaya selawe dikeno wedok plek langsung mlebu nang gone celengan. Sing lanang nyambut jeneng sawah paribasane ndaut oleh 50 plek nang wong wedok. Mlebu nang celengan. Taun ngarep iso budal lunga kaji. Ngono lho kecluk. Dadi wong ayu besok Neraka, wong elek swarga. kon iso nggelar, Besok kudu nggolong, kon iso buka, kudu iso nutup. tenonge dilumahno, Ngomonge digenahno. jagung bakarane. Tanggung pekarane. Wong ayu, Neraka, wong elek, swarga. aku takon. Takono. Jujur, Iya ta. bojone Wakala Supai iku ayu apa elek? Hah? Ngomong. Ngomong kon. Ayo. Ayo. Ngomong kon. Bojone Wakala Supai ayu apa elek? Ngomong. Sik balenono maneh Gus. Jarmu wong ayu, Wong ayu neraka. neraka. Wong elek, Swarga. lah iya bojone Wakala Supai iku ayu apa elek? Gus, Eh. aja bojone polo apa, Gus? Wong bakul-bakul kacang ngono ora. Lho gak iso. Wong kon ngomong iku umum kok. Iya ya gak apa-apa, bojone polo gak sida kecemplung neraka. Oh, soale gelek dono wewe, Gus. Ana tangga kesusahan teko. Ana tangga nang rumah sakit teko nyambangi. Dadi gak sida kecemplung neraka, kecemplung swarga. Ngono lho lambemu. Tak dungakno ae aku cek gak diuring-uring kok. Enggak temen dijaluk temen dhewe 50 iki kok. Pancene cangkeme dagelan iku iso ae. Mulane dagelan iku nek matek besok sing bosok dhisik lambe. Iki akeh dagelan matek lho Gus. Kan wis kadung ngomong. Iya. Senajan kaya ngono, ya apa kon kudu ndoleki Bojone
Bupala. Bupala. Njaluk sepuro. Aku njaluk bojone Bupala. Kon wis kladuk atur lho ya, kladuk omong kon lho. Lah terus njaluk sepuro ku ya. Ya mbek dodok. Bupala. Kula ngaturaken kelepatan kula wau anu kladuk atur kula nyuwun sepuro. Ngono Datungane Bupala. ambek dodok. Aku karo dodok ini njaluk sepuro karo Bupala. Iya. Iya nek di sepuro, Gus. Terus nah nek aku didoni. kok iso? Ya wis. Si. Kan iki lho lah. Apa? Tuwek takon ae. Ya ampun. Takon wong gerang kok. Mang iku tak jak nang warung. Tak jak mangan, gak lara apa-apa. Mara-mara mate. Wong yo mang dolen ambek kancane lho, Net. Wong yo dolen mbek kon barang ngono lho. Mara-mara mate. Gak lara. Anakmu ta? Tutu Net. Adekmu ta? Tutu adekku nonton re. Dolormu ta? Tutu. Lah sing mate sapa? Tolong tak gendongi. Gak mentolo kono aja ditilok. Lah iya aku kepindo. Aja ditilok. Elek kondor pada iki, Net. Ojo Net, gak teko kancamu Net. Moro-moro mate. Sapa sih iki sing mate? Ojo ditilok temen rek, kono aja ditilok. Iya. Gak mentolo kon temen iki lho. Mate. Mate Net, temen susah Net tapi sumpah. Gendongi alah. Sumpah Net, mate Net. Mate. Siji aku takon Ji. Apa? Sing mate mang bolomu apa tegesan? Tegesan iki lho. Gak ngokok. Ngalek kon mate tak doleki nang ndi? Lah iki. Wong tegesan mate ae nangis kon niku. Iya, gak apa-apa. Ya Rabbi bil Mustafa balik mangko sidana wa firlana mamato ya wasi'al karomi maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullimi ono ruci ya bukan sembarang ruci nek ruci rupane ireng iki aji bukan sembarang aji nek aji rupane ganteng maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullimi Ini kerdus bukan sembarang kerdus. Ono kerdus gawe wadah tomat. Ini Agus bukan sembarang Agus. Agus mono mantune jam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi khairil khalqi kullihim. Ini dompet bukan sembarang dompet, dompet temu rupane ireng. Ini jonet bukan sembarang jonet, jonet temu tahu gendeng maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim
ono ruci bukan sembarang ruci nek ruci digawe sepeda iki aji bukan sembarang aji nek aji mantune lurah ulaya sholih wasallim daiman abadan alal habibi khairil khalqi kullihim. Ini kerdus bukan sembarang kardus, wong kerdus gawe ada roti. Ini agus bukan sembarang agus mono blantin sap. Maulaya sholih wasallim daiman abadan ala habibi khairil khalqi kullihim. Ini karet bukan sembarang karet, karet menuju mek papat. Ini conet bukan sembarang conet, conet temunu kati sekarat. Mbak wong gerang sekarat-sekarat wis. Empore Gak boleh. Aku dolek anakku. Anakku 2 bulan gak boleh. wes salaman kok terus Lanang apa wedok? Wedok. Anakmu? Lah wedok. Lho kon iku ya apa sih? Anak wedok. Kon iki gak ndelok televisi. Apa? Penculikan, perkosaan. Heeh. Arek wedok 3 wulan gak mulih. Lho mosok kok gak boleh rek diperkosa wong rek. Ya muga-muga gak lo aja ngono lho, aja sembarangan. gak usah kaget dong bendino memperkosa anake dhewe Kakek buku ngono. Oh, kayu lambe wis. Assalamualaikum tak golekne popo 2000. iya wis heeh Assalamualaikum. Waalaikumsalam hati-hati Iku mang di Gus. lho Lho iki. heeh apa Bahaya kaya ngono iki. Iya, Jadi iya. wong tuwa gak tangguh. Anak itu jam 10. Nek gak mulih, Iya. doleki. Iya. itu dolek yang Iya, baru iya. mulai Lah iya. kurang pengawasan nih Jone Lah iku